Ayo sita boleh opsok kakek. Eket bagi kiola wong kami cancut kali kondor. Atasai hadilku tanggung mulak entrakan. Yeah.
Thank you.
ausi aulo ikan pake mulai bosu kemarau ale de ini mau biro kan opo aku blesi mbak sing yo aku to Ropo sing ora ropo luwih sing ora mate. Sopo ropo amore sono lungi voi. Eh, utrek voi. Sopo ropo. Oh,
kailangane Hello kaya me kayo ako jambo mali rai kala Pato ka dulik na yung ang wala ang pwede na kailangya Yeah.